ngiwonengen. Ya. Men ora tiba gajah mlaku tiba. Wong sikil mburi aku sikil ngarep loro ya ora sinkron. Ning ngobake pokoke kowe muni ngiwonengen dadi aku men ora ketrikel. Ya mangkat ya. Gong. Wow. Kalanggawana gelar andaan muncar non lir kekonang surem sara tetan padhang Om Mastu Nama Sidam Skaring Bawana Langgeng Mbuya Pangling kaya sukma wicara ingkang abyantara ning ngarsa ulun. Inggih, Pulun. Kemarin kula ngaturaken sembah, sumeng kenging pangabekti kula kunjuk. Ya sukma wicara ulun tampa. Akarya bombong tias ulun. Apa ta wigatine dene jeleng kita sowan mongko tanpa tinimbalan. Pale-pale menapa Pulun? Estunipun namung nanjaken dhateng lelampahan ingkang sampun linampan dhateng wayah pun Kresna. Bilih kula nampi sasmita Jawata badhe matedhaken kanugrahan inggih menika tigang perangan ing setunggal ing sinebut wahyu katentreman angka kali wahyu kaprajuritan angka 3 wahyu pulung ratu Bukulun menawi ingkang wayah menika sampun nampi sasmita ateges kula menika ingkang dipun wenangaken gayuh kanugrahan lajeng sakmangke kula badhe nyuwun priksa menawi ngantos dangu anggen kula nglampahi tapa parandene dereng wonten penganing dewa ingkang kula tampi tumunten kula nglaga sukma sowan ngersa paduka Hyang Adi Pukulun. Ing wigati namung badhe amethuk dhateng tumurun ing wahyu menika Pukulun. Oh, Mastu Nama Sidam. Kresna, kula wonten timbalan. Apa ingkang dadi atur kita mau apan kepara nyata. Jawata bakal matedhake wahyu telung perangan. Katentreman, kaprajuritan lan pulung ratu. Nanging apa ta sababe? Dene wektu dina iki dewa durung matedhake kanugrahan krana wahyu pulung ratu oncat saka kayiwangan mbuh menyang endi papan dununge samengko wahyu telu ingkang jinangka bakal tinibakake ana ing jagat mung kari loro ya kuwi katentreman lan kaprajuritan lho lajeng pulung ratu wonten pundi ulun dhewe mboya mangerteni mula kang sangka kuwi Kresna panjen wis trep lamun kita ingkang darbi wahyu katentreman jalaran urip kita ning alam padhang minangka dadi panitising Sang Hyang Bathara Wisnu sayekti duwe pakaryan nentremke jagat sawigung wondene wahyu kaprajuritan paringna lawan kadang kita ing nunggul pawanang Hyang Jodipati Siwer Kudara ingkang dina iki uga laku tapa brata wondene ingkang katelune wahyu pulung ratu ingkang sayekti kudu didarbe dening Si Arjuna nanging oncat saka kayiwangan mula gandeng oncating wahyu ulun ora mangerteni
kita ulun patah supaya ngupaya menyang didununging Wahyu Pulung Ratu. Sawise kita ulun paring katentreman lan kaprajuritan, kita ulun paringake tedhak utawa bali marang Martya Pada ngupaya kang aran Wahyu Pulung Ratu Sukma Wicara. Gunjang Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung menawi kula mekaten kulon tumunten ngamaringna lan kula nyuwun pamit madal pasilan wangsul dhateng jagat sing ati-ati para gagi tampanana Narayana.